Arek wedangan ki ning ora ndi pacitan wedang ki apike goreng apa ya bolo. Lah iki enek jagung ing ndur pogo ki. Sakne yo enak nek digoreng iki engko. Aku rek njiko sak gluntung wae. Rasida dienggo wiji diunusi mbok nyitok. Nah, iki jagungnya garing, iki jagung cek rendeng kae. Iki nek ora mlothek ku digoreng dicampuri kacang. Nek mlothek ya jagung tok. Wis rampung ki karing goreng. Sitoke cukup perguru dengan dhewek we. Muga-muga iki engko brondong jagung. Nah, brondong tenan to. Disok wajan. Nah, iki kok cocok digawe wedangan dan terus jus jagung goreng. Selali diwuri-wuri uyah men gurih. Wedang teh, gula batu, gek pacitane jagung goreng. Kira bolo do merapat. Gek anju do wedangan iki. Jen sepole iki pacitane. Paling enak ke ya wedangan gula batu. Jagungnya mantap. Iki ya mlothek kabeh iki termasuk iki sing ra mlothek kur sethithik do nang ngisor iki. Wedange diombe jan seger iki, adem-adem. Ngombe wedang. Bismillah. Seger tenan.